Malah kakek. Serampat. Walang kakek. Jamong. Telutang ayo. Walang kakek. Gudril, Mas. Loh. Tahlilan. Elek. Mbok dituruti to Mas tahlilan kok iso. Nah. Allah. Nah, ayo tanggung jawab. Tanggung jawab. Sesuk malah kayak main di budalnya udah. Lagi nih nyuwun kuwi kok sampean kok iso mangsane angger jebles wae. Mula alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam rahayu, Om Swastiastu. Salam rahayu, salam budaya sedayanipun. Mas Dalang. Nggih. Alhamdulillah dalu niki saged sowan gaprang. Oh nggih. Kaya omahe dhewe. Oh, Muga-muga sing mirsani dalu niki adohke bilahi cedhakke rezekine Allahumma. Amin. Muga-muga tetep ginanjar kabagas kawarasan, insyaallah sehat sedayanipun Allahumma. Insyaallah kabagyan kamulyan katentreman mayungi piyayi gaprang sedayanipun Allahumma. Jan kaya bengi iki kesiram banyu adem Mas Jo. Iya, iya. Nggih. Sing mirsani kaya ngeten iki kaya senenge kula Mas Dalang. Nggih. Weh jan tenan. Nggih. Kaya-kaya rukun, kaya-kaya guyub. Ning aja gawe tembung kaya, ning yen iso tetep guyub lan rukun. Oh nggih. Beda panemu aja padu, beda pendapat aja njalari pegat, beda pilihan orang ngrusak anggone leh nyambung seduluran. Insyaallah tetep ngrembaka, gaprang tetep jaya-jaya salaminya Allahumma. Amin. Jajali melu seneng to sampean? Seneng wong ditanggap kok. Loh. Mboten kok mergone ditanggap tok. Ha iki ditanggap Mas Dalang ya lenggah iki ya ditanggap. Yoga lenggah ya ditanggap, sinden lenggah ya ditanggap, ngono lho. Iya, iya. Kabeh ki ora kok nemu nggon tatanan perkara ditanggap mboten. Niki go pratikle masyarakat wis gumolong nyawiji gelem mengangkat harkat martabat Indonesia, mengingat destinasi wisata budaya religi, insya Allah iki bisa membawa nama harum desa Gaprang sedayanipun. Amin, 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 amin. Ngono Mas, dadi melu seneng ngono lho. Seneng piye? Loh, lah ngapa kok ora seneng? Dalange seneng, yogane seneng, musisine seneng, sindene seneng, saya sing mirsani ya nderek seneng. Aku ki padha karo mulih kandang. Kok mulih kandang pripun? Awake dhewe mbiyen ki ya ning kene ki taun 2004 2005 iso saka kene. Nggih, nggih. Ya ta? Nggih. Karo bocah-bocah arsiku. Lah iya kuwi to. Campur sari mbiyen ya awake dhewe ya ning kene. Nggih. Saiki ya ning kene.
senengku ketemu cah-cah ki aku seneng. Seneng pripun? Ya seneng iso srawung silaturahmi awet kene iki seneng. Ah terus Sing rada pegel ku sitok. wong rene iki paling kelipur kok iso pegel ki ngopo? Lek ngenyang ndridil tau. Kowe ora ngerti. Pangapunten Mas Dalang, Oh Mas nggih, Joko. monggo, monggo. Wong kuwi nek wis nyambung sedulur aja mikir not. Loh iya lho. Bos, Nek iso awake dhewe khusus nggaprang besok tahun ngarep 50%. Amin. Oh no. Wong iki gentle. Sesuk tahun ngarep 50%. maksudnya piye? 50 DP, 50 pelunasan. Cocok. Waduh. Gedeng aja lho. Bangsane. Tapi aku seneng Bos. Iki lho. Nggih. Aku anu Pak Dalang. Nggih. Pak Dalang jenenge ndi? Lho ora enak jenenge. Wah, Pak Joko iki Pak lenggah. Joko. Nggih. Piye Kula iki? remen sangat saestu. Kula niku teng gaprang khususnya teng kene tlatah ngriki. Nggih, nggih. Saya itu dulu mulai tahun 2004 2005 niku sapa ngriki. Ngriki Alhamdulillah. dulu ada campur sari apa jenenge? Cipto Aji. Hmm. Kula riyen kalih kritik kalih bapak kula Jelega biyen ngewangi bocah-bocah ngriki dan alhamdulillah campur sari menika saged ngrembaka saged terkenal, Pak. Amin, Oke. amin, amin. Untuk wilayah Kabupaten Blitar niku saged terkenal biyen. Lho Alhamdulillah. saestu, wong saking lho, campur sari Cipto Aji niki campur sari paling larang Oh ngoten nggih. sak Indonesia. Lho, kok saged, Mas? Larang. Sak lagu 7 juta apa tau tumon kowe? Lah kok iso ngono? Loh, Texan langsung tawur kok biyen langsung bar biyen iki kene iki. Kowe yo Lah Cipto ngawur. Aji tenanan. Ya, biyen- Lane kula ngriki kalih lho, ngriki enten dukun kondang, Pak. Sinten? Apa ya? Ateng iki sakniki. Ateng wis kuwi kok mudeng ateng barang. iki. Alah wis biyen iki lemu sakmu kuru mbok nek kencing manis opo pisah kuwi aku ya. Pangapunten Mas Joko. Nggih, monggo, monggo. Boten ngirangi raos hormat subasita sopan santun adat ketimuran Nggih, Pak. ingkang sampun dipun tanamaken Nggih. kalih Pyayi Jawi. Pramila menika ingkang para-para Nggih. bini lenggah sedaya Nggih. bekteni dalu menika Oh, nggih. nuhoni Nggih. undanganipun warga masyarakat Gaprang. Mula niki kena kanggo Saestu. titikan, Mas. Mulane saestu, kula niku kalih Mbah Lurah ngriki pun plek, Pak. Mas. Kalih Pak As menika kula niku pun selawung sabet jagong. Oh, nggih. Menika alhamdulillah kula niku pun koyo sedulur, Pak. Kalih Mbah Lurah Gaprang menika. Amin, amin, Pak amin. As menika memang beliaunya itu Pak jiwanya As. itu lembah mana? Pak Aas menika ingkang belionya itu di mana? Nyapet to tak dudoy aku nyapet to jane iki kok. Lah iya, Pak Aas menika lak sampun sapet jagong srawung. Lah iya wis. Kenal sampean. Ya wis plek ngono. Lah iya nek Pak Aas Lah, niki mandeg duding. Pak As menika Lah kuwi kebablasen tanganmu Pak Aas ngene langsung. Pak As menika. Lho. Pak Aas iki ngene lho, kok ngene iki nyapa? Sing ndi to wonge Pak As? Aku suwi rene. Nah ini niki Mas Joko. Nggih, nggih. Mula seniman kuwi aja waleh-waleh srawung. Menika Pak As, menika Mbah Lurah Gaprang menika. Dah jan kok yo ireng men to Pak As ya. Kowe kok tak culek mripatmu kok. Ireng ki sing dalan lho, nyapa to jan iki. Wong ki Menungso lho iki, Sel. menungso aja ngremehke barang sing ireng. Lih, aku ra remeh. Mripatmu kuwi nek Eh. ra nek irenge nek putih kabeh piye njajal. Kowe kok ngomong ireng ki lho, mripatmu kuwi lho nek ra nek irenge terus piye? Nek putih tok nek kaya kuntilanak kowe. Jajali, ayo, lon rambutmu nek ning kene digawe putih. Pra kaya wong kelainan. Kabeh iki sembarang ki nek ireng aja diundamana, aja dipaidu. Loh, aku lama itu. Justru malah Mbah Lurah sing ireng ngene iki Kowe iki kok tatutne rene rono, tatutne rono rene. kita penonton aku ya. Mbah Lurah sing ireng itu menunjukkan bahwa beliaunya sebagai Mbah Lurah kuwi gelem andap asor, gelem serawung kali warga masyarakat. Alhamdulillah. Loh iya, enek Mbah Lurah sing ngresiki iki malah patut dicurigai. Mergo sok kala seneng tenguk-tenguk ning bale desa, ning omah ra tau gelem metu, ora gelem serawung karo warga masyarakat. Mulane Mbah Lurah ki ireng, gelem serawung kali warga masyarakat, Pak. Bahasane dagelan nek arep kisinan ini ki, Mas. Nggih, nggih. Isinan matamu. Lho saestu to Pak Joko? Nggih, leres. Lho saestu, mergo Mbah Lurah menika menapa? Sebagai presiden rumah tangga, sebagai presiden ana ing desa, Lah. wong beliaunya itu selalu andap asor, mempunyai tanggung jawab untuk mensejahterakan warga masyarakatnya. Arep sejahtera wong lanang, korbane tetep wong wedok-wedok iki lho. Lah ya apa? Ah wong wedok-wedok iki ya tetep dadi korbane wong lanang. Kok iso? Kok iso ngomong sejahtera? Lho iya no. Sing Wong lanang ki ireng kaya ngene iki nyambut gawe dienggo nyukupi wong wedok lho, Bos. sing Eh. nyapa? Sing kudu disejahterake iki wong wedok-wedok. Lho lah iya.
Nyapa Wong lanang ki korban kulit, korban rupa, korban fisik demi kesejahteraan seorang istri, Allah. demi kecantikan seorang istri. pembelaan Mas niku. Nggih. Ora pembelaan. Pembelaan. Delon, sing wedok delon ayu-ayu ngene. Sing lanang delon ireng-ireng kaya ngene. Ini menunjukkan bahwasanya pengorbanan seorang lelaki itu demi seorang istri, Bos. Ora kok demi seorang istri. Wong wedok dandan ayu ki pamrih nggih nyenengke bojone. Sing ngomong sapa? Dandan ayu mergo nek wayang. Dajal ning omah, engko lek nggih daster jebol-jebol. Ya ora? Saiki ketok enek wayang sing delok akeh dandan wedakan ayu. Ya ora? Engko lek ning omah delon, wis ora gelem wedakan. Belek tok sing dipamerne bojone. Nggih, Pak Joko? Nggih. Lho, iya, Bos. Arep belek tok kaya ngopo? Pengorbanan seorang wanita itu berat, Mas. Berarti apa? Kowe nek arepe nyuwun napa-napa nek ora diladeni wong wedok terus pripun, Jajal? Delok apa-apa sing nukoni sapa? Lah nek kebutuhan maem, kebutuhan kopi, kebutuhan apa wae. Lho kopi nek gula kuwi sing nukoni sapa? Wong lanang, Bos. Lah iya. Wong wedok nek nyepane tok. Ya ora? Iya apa ora? Iya. Wong lanang ki pengorbanannya luar biasa lho. Betul. Hidup wong lanang. Hidup. Hidup wong lanang. Hidup. Lurah Ayo ngono kowe. kowe arepe meni hidup nek kowe arepe nyuwun wedang. Nek umpama sing ning pawon wong wedok sing kebledosan gas dhisik sapa? Wong wedok. Sing kesokan banyu panas sapa nek ra wong wedok? Korbane wong wedok gedhe, rekosane ya gedhe. Ngono lho, ra maido wong wedok kowe. Lho, sing nukoni gas apa? Wong lanang, Duit saka sapa? wong lanang. Wong wedok saiki gelem cenik geni. Ora gelem, Bos. Ya ora? Ya. Wong lanang nyambut gawe lho. Iya iya iya. Hidup wong lanang. Hidup. Kayak iki kelakon apa to ya ya. Awake dhewe iki termasuk Ibu-ibu lenggah ngene iki karo ndonga. dongane apa? Ndonga garwane sing ning dalem saya gelem tindak rene bareng-bareng. Ki nek wis rumah tanggane rukun harmonis, garwane ya seneng, ibune ya seneng, nek leladi ya seneng. Nek nganti kowe wong wedok merengutae terus kowe arepe golek apa jajal? Lho, tuku lho. Itu ki 150 guyu aja iku. nyepelekke wong wedok iki. Nyepelekne wong wedok, Mas. Aku. Harkat martabat kaum wanita kamu rendahkan, Mas. Yang merendahkan siapa? Ibu adalah nun sewu, adalah sebuah mahkota. Wong wedok ibarat kuluk utawa songkok. Wong lanang ki ndase lho. Enek kuluke ora enek ndase sing disokoki apa? Ayo. Apa kowe? Iya. Ning wong wedok ki sing gendol kowe nalika semono lho, Mas. Sing mriksani sapa? Wong wedok gelem meteng ulu-ulu ning bidan, pangah ngenteni wong lanang. Lho, Ya ora? ning sing biyen ngukir irungmu kuwi wong wedok, sing ngukir lambemu wong wedok, sing ngukir matamu wong wedok, sing ngukir tangan sikilmu ya wong wedok. Jajali. Lelane wong lanang dadi. Nah. Kowe tau tumon wong wedok kawin suntik. Hidup wong lanang. Hidup. Ayo. Dalange jane lara apa lho iki? Kok melu ngene Iya bareng. wong lanang kok. Burimu kuwi didandani kaya ngene tujuane apa kuwi? Nyambut gawe kok. Jajal ning omah, apa gelem dandan? Ora gelem. Ngene iki sikil nggo sirah, sirah nggo sikil. Akrobat piye masamu? Cangkemmu lho. Ampare basan ki adus keringet. Lho, kok kecut no. Pangapunten Mas Joko. Nggih, monggo. Kula ki nelongso nek mami Mas Lho, nelongso budal kowe. Nek sampean ki umpama mikir sepihak ning ya pikiran wong wedok. Lah sepihak aku. Saya berbicara realita, Bos. Wong wedok ki nalika nggarbini ngeteng 9 tahun 10 wulan. Kowe ora ngerti. Lho, kuwi jane meteng mau tumor kowe iki. 10 dino. 9 wulan 10 Nggih, dina nggih to Mas. Nggih. Direwangi toh nyawa toh pati, gembol ponang jabang bayi pamrih ben slamet. Lho gene kowe kok nyonyo ibu-ibu Kowe nek muni hidup wong lanang mula aku ora muni hidup wong wedok. Ayo. Karena saya tahu tanpa seorang wanita, seorang pria tidak bisa hidup. Ayo ngomong kowe. Sing ngomong sapa? Tanpa seorang wanita, seorang pria tidak bisa hidup. Siapa? Karena yang bisa menghidupkan adalah wanita. Sing ngomong sapa? Iya no. Teko wong lanang-lanang, engko jam 5 isuk hidup dhewe iki. Lho apa kuwi?
Hidup dhewe. Tak giyedek tenan. Wis jane masih mesti mak. Wah, bleset Mas. Pangapunten Mas, yo pangapunten. Nggih. Nek kula kalih niki eleke ngeten niki Mas. Kang. Endhog iki sok kala padha putihe nek Iya. netes dadi kuthuk ya beda warnane. Ya apa kowe? Nek kula ngomongke bab ngeten iki lak rasa to Mas. Nggih. Kula niku ngomongke ibu-ibu lenggah masyaallah sampean ngerti. Repote ibu-ibu kuwi nek umpama dhuwit 50 kon ngubengke sesasi, gedene seminggu ra nutut Mas. Kok sampean maido ki lho. Jajali. Sembodo kowe karo bojomu ya. Yo. Aku wong lanang lho, Bos. Lho sing ngarani awakmu jengki sapa ya? Bojo kuwi lho saya. Nggih. Saya itu mempunyai moto bahwasanya Hmm. happy wife, happy life. Gaimu pladu kok dadak omongi happy wife happy life barang. Mbok ngiring nek pladu ngono kae nggo sentolop ning bathuk ngono kae. Kok happy wife happy life Oh barang. cangkemmu iwak ya melu mangan lho, Mbak. Kok aku ya glewak kowe melu badok lho. Hei, kae ora tantekne dhewe ngawur. Lah ndi? Ha iki malah njaluk sithik iki. Pak Joko ya pancen yo boloplek kok. Iya. Nun sewu. Nggih. Pak Joko. Nggih. Pak Joko. Nggih dalem. Weh Pak Joko. Napa? Tangannya koran tok Pak Joko. Hah? Happy wife, happy life. Terus Bahagiakan istrimu, hidupmu akan bahagia. saya pasti membahagiakan sampean. Tuh, saya itu selalu memprioritaskan kebahagiaan istri saya. Aku ngerti nek ngalor ngidul bojomu gandeng ngerti pamer Iya, we. Pamer apa? Wong tau tak col mah nyolong ya apa-apa dikirane. Mangsamu. Tak dekene masalah lagi tak col kok nyolong buah dikirane. Ngono nek muni ayu dhewe. Ayu dhewe lho bojoku. Lah nyapa ra mbok jak rene? Tak jarene ketok elek no. Lho, jare ayu dhewe. Lah iya ayune krek dhewe. Lek awur wong ketok elek. Oh, masuk. Iya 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 iya. Dadi ayune dhewe. Apa iki? Loh. Lah kowe arep ngomong apa jajali? Wong Mas Joko ya Mas Joko. lega. Dalem. Rene ya. Moh, Tak mong ngene. golek urip dhewe iki. Rene ta? Wegah. Rene. Aku karo sampean sedulur nek perkara nyambut gawe iki mau wis lara atiku aku. Loro kok teko kowe. Loh, Teko. ora kok perloro kok teko ning paling tidak ki rene iki piye carane ben awake dhewe padha-padha melu mikir. Bah, lah nyapa kok wis dipikir panitia. Loh. Piye ta sampean Wadi mikir banyolane mumet kok mikir kene. ikut melihat Wis tak delok lho akeh lho wong lho. ngrasake bengi iki lho. Bojo kowe nganggur kok ngrasakne apa. Maksudku ki Mas Joko lenggah Nggih. ngene iki sak ora-arane sampean ngerti. Ya ngerti ya linggo ya dadi dalang mosok ngono kernet kowe ora. Loh. Wis kowe omong dhewe jajal piye? Ngomong dhewe Mas Tamu lho kowe nyambut gawe apa ora kowe iki? Kowe iki kok angel to kowe iki. Wong nyambut gawe wong loro ki paling ora nek wis blangkone padha, plambine padha, jarike padha, bathuke padha, penemune kudu padha. Ora iso padha. Sebabe Iki ne beda. Lho malah gedhi nek. beda kok soal kono. Pak Dewan. Hmm. Siapa Pak Dewan? Loh. Jare bojomu ya anggota. Bojoku ya. Hmm. Tapi saiki nyambut gawe beda. Ning ndi, Mas? Ning gone kantor wali kota. Wih. Berarti pun diangkat, Mas. Diangkat. Sampun, Nggih. Dinas. Sampun. Nggih. Dados Wakatibda. Apa kuwi? Wakil Kepala Penitipan Sepeda menika. Cah kentir, cah kentir. Parkir. Jan sih diracun wong lho kuwi. Lha nyapa to jenenge iki ya? Wong dadak tukang parkir dadak wakatibda ki ya ngopo kok. Ojo ngenyek bojoku parkir lho kowe. Ah paling gaji. Ambak bojoku parkir menika gajine sak wulan kuwi 60 juta ngawure. Wah. Kowe ora umuk, Lho iya. ora kompo kowe. Ngawur ya iki ya. Parkir kok nganti 60 juta Mas Joko. Nyambi nyolong helm kok. Dadi bojoku. Nyambi. Layan. Apik. Diteruske le. Nggih Pak, alhamdulillah. Tapi Loh, selera. alhamdulillah. Loh, alhamdulillah seleren. Oh, iya, iya, Seleren. iya, iya. Saya mu dadi setelah saya dengan Pak Tato, Pak Dewan, ki alhamdulillah saya kedekatan saya dengan Pak Dewan itu Wah. nyapa to hae. Awakmu kok tahu pilihan ngono ya? Boloku Nyalonke to, Biyen? Iya, aku biyen nyalokne no. Apa kuwi? Aku biyen lek Pak Tato kan PD ya, Pak ya. Kalau saya dulu dari Partai Hanuman, Pak. Partai Hanoman. Hanuman. Wah, kowe cah gemblong banget. Apa ana kok Partai Hanuman iki lho? Aku independen gawe dhewe. Wah, terus. Hanuman ki hati nurani seniman.
Oh, apik kuwi. Jadi karena berangkat saya dari seni tradisional, Wah. akhirnya saya mengangkat seniman dan seniwati. Aku seniman lor mbok lumpukke. Lumpukne. Seniman kidul mbok tak lumpukke. lumpukne. Seniman wetan kulon mbok Tak lumpukke. lumpukne. Mbok rangkul dadi siji. Tak kelumpuk dadi siji. Nek wis mlumpuk, Tak bong. Alah. Jadi mlumpuk ki gaweke program. saya bakar semangatnya Nah, Pak Joko. ngono. Soal hebat lah, Pak Toto. Saya Pak, Mbak Lurah. Diomongi. Ngene lho. Dewan karo Mbak Lurah jejer ngene. Iya ya, apik serasi ya. Kayak limbuk cange. Cilik gede. Ngene. Iki dina lak nun sewu bahan pokok lak munda. Munda. Sampeyan lak mesti duwe apa Pak Joko. duwe inisiatif tok. Jane aku ndek arep didadekne Dewan Provinsi. Nggih. Cuman izin. Saya kalau Pak Tato itu mempunyai program yang istimewa. Alhamdulillah. Pak Tato iki karo aku programe nu sewu ya. Nek dibandingin Pak Tato no pedhot usahaku. Wah, kok jajal diomongke. Izin Pak. Kowe ra kemaki lho. Loh, cuman saya tidak saya sampaikan. Wong iki Ngene. latar belakangnya apa didelok. Sekarang itu Indonesia itu menjadi negara yang terdampak dengan Selat Hormuz. Selat Hormuz ini ya. Sadur musuh Amerika nggon Iran kono Amerika lagi. gundulmu Iran ngono. Lah iya to, musuh Iran kuwi. Namanya. Iki ngomong politik iki. Program. Izin Pak Joko nggih. Nggih, monggo. Dadi pertama saya mundak 4.000. Nggih. Otomatis kesejahteraan warga masyarakat Indonesia itu yang menjadi problem dalam hidup bermasyarakat atau hidup untuk menghidupi keluarganya masing-masing. Karena menyangkut dengan Loh, iya. transportasi. Umpama aku sok ben dadi dewan, kayak Pak Tato, itu saya mempunyai program sing saya utamakan adalah bahan pokok. Wah, kemaki sik Mas. Iya no. Kemaki iki. Bahan pokok penting. Contone? Endok saya mau regane 20.000. Nggih. Sok ben aku dadi dewan, kuwi tak wehi rego 7.500 sekilo. Endok mbok gawe mudhun rego. Iya no. 7.500. Aja janji-janji tok lho. Loh, iki ade iki ya janji ya bukti, Bos. Weh, endok 20.000 mbok ndukke 7.500. 7.500. Beras. Beras ki sekilo 15.000 ya. Ya. Kuwi tak gawe sekilo kuwi 1.750. Loh. Mudune adok kuwi. Dewan iki ngene iki. Masyaallah ya ya. Dewan iki ngene iki. Gas LPG iki lho. Gas LPG iki 28.000. 20.000 ya. 20.000. Kuwi tak gawe 1.500. Gas LPG. Gas ki warung ben akeh batine. Lho. Omah yo iso nyukupi liya-liyane. Gas dadi 1.500 Iya. mone selawe. Iya. Endok 20 dadi 7,5. Iya lho. Penting lho protein. Beras Dewan. dadi 1.500. Iya. Lho. Bahan pokok itu utama. Lengo. Lengo ki sing enek 7.500, enek sing 10.000. Iya. Kuwi lek aku sok ben dadi dewan, kuwi sak liter. Kuwi tak gawe 1.250. Lho. Ora. Ki saya mudun. Lho iya. Dewan iki ngene iki aja kaya Pak Tato. Weh. Gula. Gula ki sing sekilo pira? Sekilo gula-gula? Gula 10. 10.000. Kuwi tak gawe 750. Loh. Repes. Mergo Gula. wong iya nggih Pak. Mergo wong lanang ki seneng digekne wedan. Ben wong lanang seneng nyambutke semangat dienggo ngopeni keluarga. Uyah, Mas. Uyah pira sekilo? Saadah Saadah kuwi 2.000. 3.000. Kuwi tak gawe 35.000. Lho. Uyah malah mbok Iya, larang. no. Lah, Lah dienggo- kudune didonke Lah. kok malah mbok Dadi larangke. nggo nambeli ndok, gas, gula kuwi ya. Jaluk dibedil cengele tenan iki. Wong ki mbok transparan. Iya. Wong ki arep kepiye-kepiye ora Iya. entuk congol cumongol. Iya, ta. Apapun bentuknya menjadi pejabat dulu berawal dari masyarakat. Iya. Yen wis diangkat saka masyarakat dilenggahke dadi pejabat, ayo para pejabat-pejabat punya inisiatif yang positif untuk memprioritaskan kesejahteraan masyarakat. Mau tepuk tangan kagem Mas Diwan. Nggih, tepuk tangan. Oh, Mas, bas ora kok ya. Iya to Pak Tato. Guyon. Awake dhewe jane tanggal 15 ki ade main ning gone Kankap. Terus Cuman ade enggak iso. Mergo ada Pak Sekjen rawuh nggih. Pak Sekjen rawuh. Sekretaris Jenderal Iya rawuh PDI. Masya Allah. Datang di Kankap ade main cuman ade enggak bisa. lu nyapo ora teko batalke no sing kono, gedi Batal- kono. Gundulmu ya. Gede kono ndak boleh. Seniman iku ora oleh koyo ngono. Weh, lagi lho aku Ora jajal. perkara duit gede lan duit cilik. Lho. Tapi sportif dalam melaksanakan tugas. Tanggung jawab, Tanggung jawab penting. konsisten. Iya no. Kaya ngono. Dadi Iki Pak pas. Tato nggih. Ngono lho, rungono. Sampeyan yo Pak pas. Tato imbiyen iso dadi dewan sapa Mas? Masalah sampean Mas. Dadi dhewe.
Aku dadi apa? Tim suksesnya sampean. Lah, lek tim suksesnya aku, Pak, tatok ora dadi. Lho sebabnya? Tim sukses ki sing sukses kudu tim sik. Terus ora calone dadi mbok ora urusane. Ya salah nek kuwi ya tetep disuruh. Mas Joko. Nggih, monggo. Mula lak bengi niki acarane Nggih, Pak. syukuran. Syukuran, Pak. Syukuran. Syukuran sing dipun nikmati kalian warga masyarakat. Nggih. Berjalannya dengan ini hanya untuk memohon ridho dan hidayahnya. Nggih. Mudah-mudahan apa yang menjadi cita-cita utawa gegayuhanipun insya Allah diniati ngentekke ragat, golek nikmat, muga-muga adoh saka laknat. Nggih. Insya Allah sedaya selamat donya Amin. akhirat Amin. Allahumma. Amin. Pun muga-muga Balai Arca Candi Bintar menika menjadi destinasi wisata, destinasi Budaya, cagar budaya. cagar budaya seluruh Jawa Timur. Amin, amin. Loh, Pak. Kula lak gandeng niki ben Nggih. lakune ben kepenak. Niki aku kok kan iki. Sapa, Mas? Kowe golek-golek. Loh, kula iki mesti milih kok nek ngeten iki. Napa pareng ngampil sindenipun? Oh, monggo, monggo nggih. Saestu nggih. Niki dagangan kula sik. Masya Allah ya, Jan. Kene, Duk. Oh, ya gawe aminor sik kene aminor sik. Kula iki, Golek Jan. sik. Kene, Duk. Jan. Sing sik rada. Ya. Sing nomor 3 kuwi lho. Ket mau mangan. Jan. Loh, pancen kuwi nun sewu. Wong arepe ngedepi sura ki ya tirakat. Lek sing iki SPD, lek kuwi nun sewu, kuwi MSI. Apa? Lek sing nomor 3 kuwi dokter. Dokter ki apa? Badoke banter. Dadi Iki ngawur. Ya tirakat sithik, Nduk. Ora apa-apa. Sing penting ki yo nglake wektu sedelok. Tak sawang kok kono ki nyekel HP wae kok. lho aja wianan karo malaikat Israil. Kowe yo ngawur. Gak iki yo sik sekolah Iya, dadi sekolah. nyambi karo nggarap pelajaran. Kowe ora ngerti. Yo kok rada ngadeg Nduk karo Om Kritik. Kowe nek linggo suwi-suwi ndak kelek. Sakit ta nembang? Sa. Aminor Mas. Aminor. Oke. Apa tuh Pak Sokong nggih? Nggih, monggo. Sakit ya Mas. Sa. Sampeyan sik wae. Amin Pak. Magadir. Tak tojo. Ora ngising-ngisingi aduh. Darah aku dhisik. Iya ning gawe para sing liya ora magadir kok iso. Ora ngerti kok. Iku mek kuwi ya. Iki Mas Joko ki bengi iki lagi gemen-gemen. Ya. Iya. Cak sinden kok luar negeri barang. Luar negeri. Rasake. Ayo jajal. Nene nonane nene nonane. Ninane nane nane nonane nane nonane. Nonane nane nonane. Nane nonane nunu inona. Ora nggae nunuk nyapa to. Wis ora melu nunu. Kok sing terakhir nunuke nono iki. Nunu melu kok. Ning tanggamu enek ya. Enek tanggoku. Sing jenenge Nini ya. Nini karo Kembar to kek? Kembar kek. Ah mbok diomongke kok Ngomong dikira apa? aku. Isin aku dikira saru aku. Ah ngopo? Tanggoku jenenge duwe anak kembar jenenge Nini karo Saestu Nunu. Mas Oh, niki. ngoten nggih. Niku Nini. mulih kok luar negeri. Nggih, Oh. jenenge kembar anak wedok ki Nini karo Nunu. Lek Nini pancen putih, Ndak ya. tapi Nunuke ireng. Kuwi Oh kembar ya. Kembar. Beda. Oh. Gennya beda. Ya gennya bener beda. kuwi bener kaya aku harus sampean lak beda ya. Beda. Beda. Ane lak padha to pilihane pemuda Ora padha. iso. Cacah iki cah nom manggonku. Nggih. Kuwi sing digolek duduk Nini. Lah sapa? Sing digolek malah Nunuke. Loh. Tapi dia bar kecelakaan ini. Loh, Nini aman tapi Nunuke kecelakaan. loh. Lah piye saiki? Diperban kok Nunuke. Diwe bat merah barang. Kagel iki. Caitan. Pase nunu kancane dulure Nah, dulure ini lho. ya. Akhire Nunuke diperban. Nunuke diimpus. Tak tonyo tenan. Pancen yo tanggoku. Tanggomu, ya. Jale. Nek Nini enten anu, rambutnya ratek anu no, ratek tukul. Nunuke kowetel. Dirungokke tenanan lho. Nyapa jenenge wong. Jenenge wong. Ora iso kriting apa ora? Ini bonding. Ku tak WA. Wah, kurang ajar ya. Kali Mas. Oh. Oke, ini kan Nunu kowe.
Bengi iki acara syukuran. Apa iki? Bengi iki acara syukuran. Yo. Nyuwun berkah Saking Kosek. Kowe iki nek tak warai keminter, nek tanteni ra ndang ngomong. Aku yo Ora. Jangan bikin malu dong. Loh, kenapa malu? Kalau gini kan malu aku. Malu kok budal kowe. Loh. Nah, kita kan kerja. Gimana sih lo? Sing dibayar kan isine iki. Ayo, Kosek. Engko. Ora celindet engko nanti. Aku sih, yo kono Mas. Acarane latasakuran. Bengi iki latasakuran. Nyuwun berkah ring pangeran. Rezekine sak paran-paran. Sampeyan ki wayahe nembang iki lho. Jare engko. Saiki. Engko apa saiki? Saiki. Nyuwun Sik. Bareng aku iki lho. Kok sendisi iki iso. Stres aku nyawang awakmu. Bareng aku sik. Ya. Bareng. Nyuwun. Bareng iki tegese gentenan. Aku terus sampeyan. Aku piye? Kamu, saya, lo, gue. Ya. Tahu toh? Nggih. Gentenan. Nggih. Sampeyan aku, kamu, saya, Ya. lu, gue. Ya. Berarti perlu terus gue. Lu, gue. Nah iya, per gue terus lu. Lu kamu lho. Lah iya aku. Ayo gue aku. Nah iya, berarti per gue terus lu. Lu kowe iki lho. Lah iya aku. Nyanyi kamu, saya. Lah iya. Lu, gue. Lah iya, per gue terus lu. Lune iki nduding aku. Jare aku. Colok matamu yang malah. Lune ning gue. Jare kowe gue, aku lu. Wis lampe tapuk lho kowe. Kene lho tembunge iki nek lu ki ndudinga sampean. Lah iya lu. Nah, Lah iya. gue aku. Lah iya gue kowe. Berarti bar gue terus lu. Itu Mas. Dah iya. Ya ora? Ya ora? Heeh. Hidup lho lanang. Ya apa nek kok kene iki mau. Maksudnya gue iki ning aku. Lah iya gue. Nek sampean nduding aku ki gue. Lah iya gue. Loh. Nek nduding aku sampean ning drijimu ning aku lu. Loh jare lu aku. Gue sampean. Oh mencela-mencel kowe. Kowe iku angel men to dijawab. Ya. Kene jajali. Oke. Jajali Mas, panjenengan Mas. So. Bengi iki latasakuran. Nyenyuwun ring pangeran, ring pangeran. Dadak beker bareng. Aku guyu karo dalang sitok ya. Napa? Nek dalang liyane iki sangune jahe. Ya terus? Ya ta, roti. Nggih. Tak Joko aku lagi pisan iki ya. Napa? Dalang kok sangune Astor iki. Engko tak kepruk ndasu, engko. Pangapunten Mas Joko, pangapunten. Oke, pangapunten. Nggih, nggih. Pak Joko jana. Kuwi ngono turan bodho. Bodoh. Ah, nggih. Kowe ra ngerti. Wah, bleset kowe. Wong dalang paling rapi iki ya Mas Joko. Nggih, Pak Joko. Apa purun ngarep dicepaki apa-apa? Ndak mau. Betul enten. Depan harus steril. Steril, bener. Bersih. Nah. Si, enake semuk iki lho. Kuwi lho, eneke ming keluk tok kuwi. Asap iki. Perlu diacungi jempol. Ya Pak Joko. Ora dadak rewel kaya bapakmu nek mayang ngarep kok nyepaki gedang. Mari ngono denger rebutan cah cilik-cilik. Bareng ning anak mbok cuwil lho kok tipeke gedange bapakku. Akhire nunuke ndak iso nyapu-nyapu. Kowe ngawur. Ayo jajal. Ya. Ngono, tenanan. Ya, Pak Tato. Donga. Bismillahirrahmanirrahim. Aku seneng kangen karo kene iki aku. Acarane latasakuran. Kabeh nyenyuwun mring pangeran Rezeki saparan-paran.
Insya Allah selamat neng dalan. Rezekine saparan-paran. Insya Allah selamat neng dalan. Pak Lurah asmane Pak Aas. Insya Allah piyantune ikhlas, piyantune ikhlas. Awake sehat pikirane waras. Insya Allah fisike bergas. Awake sehat pikirane waras. Insya Allah fisike bergas. Nanggap dalang-dalange Mas Joko. Insya Allah nututi perintah agama, nututi perintah agama. Ngibadahe wis genep 5. Insya Allah ahli suwarga. Ngibadahe wis genep 5. Insya Allah ahli suwarga. Undangane Pak Dewan Tato. Pak Dewan Tato. Kok mingine tok iki kepiye ngono lho? Pak Tato. Lho, deloken. Iki tak delok ya godi iki. Lho. Kata-kata syair. Ah, mbok mikir nek. Nyambut gawe yo mikir kok iso. Undangane Pak Dewan Tato. Pak Dewan Tato. Pak Dewan Tato. Pak Dewan Tato. Insya Allah ora seneng plerak-plerak, ora seneng plerak-plerak. Mikir. Apa kok tibane kok iki piye? Lho lah ya. Oh mikir kowe. Karo warga mesti takok-takok. Takok. Oh kok wis disi kuwi. Ayo, karo warga mesti gelem takok. Dadekne cah pinter sing maune pekok. Karo warga gelem takok-takok. Dadekne cah pinter sing maune pekok. Ora mung dewan ana penonton. Nonton. Yo. Nonton. Penonton. Iya kae. Penonton. Ya, aku bukan mikirnya. Weh, kabeh mikir ngawur yoga yo mikir garapan kok iso. Insya Allah delok wayang sing katon, wayang sing katon. Lungguhe sak ngenggon-ngenggon. Insya Allah problemnya move on. Lenggahe sak lenggon-ngenggon. Insya Allah problemnya move on. Repote yen dadi yoga. Yen tak delok. Ayo terus. Repote yen dadi yoga. Yen tak delok. Iki hadroh apa? Lah wong aku yo ngewangi musisi to kok iso. Ngono ta musik. Ngono. Yen tak delok salate wis genep 5, salate wis genep 5. Wonten yoga sing tukang ngecer. Sing ngecer kan lho ngecer. Saya tukang ngendang ya. Wonten yoga sing tukang ngecer. Yen tak delok salate ra tau kecer. Repote yen dadi sinden. Repote yen dadi sinden. Salate ora tau leren, ra tau leren. Wonten sinden sing lemu dhewe. Insya Allah gede tirakate. Wonten sinden sing lemu dhewe. Insya Allah gede tirakate. Terima kasih suruh panitia yang sudah menggelar budaya, menggelar budaya. Kita semua ikut berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa.
Stop Mas. Iki kejawan kowe kata-kata. Ya woman. Kejawan ki. Mudah-mudahan semua panitia dapat diulang di nama kuas. Kejawan. Kejawan. Matur nuwun tukang sound system. Lho ngono lho. Ngono. Nah, Tem. Temneh ngono. Temneh iku tak celukne selentem tenan lho. Nyetel son ora mangap karo mingkem, ora mangap karo mingkem. Ngrungokke penak ning ati ayem. Insya Allah uripe tentrem. Ngrungokke penak ning ati ayem. Insya Allah uripe tentrem. Terima kasih pemuda Arsico. Ayo. Asiso. Heeh. Asiso. Ayo. Terima kasih pemuda Arsico. Insya Allah. Yo lagi. Ayo cak. Mikir gendeng aja nih. Kok dagelan kok mikir dadak kesuwen cak. Caksek kok bendina pokok mikir gendeng aku. Ayo. Matur nuwun pemuda Arsico. Asiso. Ayo. Iki. Dah kok piye? Mumet aja nih. Kerja keras. Apa ki? wis pancen Nyoto, wis pancen nyoto. kabeh sesaji sampun ditata. Insya Allah rukun keluarga. Kabeh sesaji sampun ditata. Insya Allah rukun keluarga. Tak jalang lak wis to. Mumet aja. Jo klitik lak nami kula dagelan asli sing ngangge Jawa, sing ngangge Jawa. Kula ngriki nderek ndedonga mugi sedaya ahli swarga. Kula ngriki nderek ndedonga mugi sedaya ahli swarga. Ya, penuh. Kayaknya apa? Jenengmu cok luduk bae. Tanggaku nuntun Honda Jo, aku nuntun cempe. Nuntun cempe. Tanggamu mangan iwak, Aku mangan tempe. tanggamu mangan endok. Aku mangan doku dewe. Elek Mas Joko ki. Wis kadung golek iki kok Betul iso. bukan mikir gendeng aja. Jenengmu cok luduk asli. Awakku kurujo pancen kurang gizi, pancen kurang gizi. Yen kowe nesu bojomu mandalengi, Aku dikempet terus dimii. weh yo ngono ki yo delok kanggonan kok iso. Niki tak kalih kula mawon Mas. Nggih. Panjen kula ngejak ngeten iki ben kok damipun barokah wonten. Ngoten. Nduk mikmu mana nduk mikmu? Ayo golek to. Golek anu, Bu. Nyuwun jumeneng kejap Bu. Ngono Bu. Enggak Bu, kalih kula Bu. Mriki. Alhamdulillah. Monggo kalih Mas Luduk nggih Bu. Monggo kalih Mas Luduk Bu. Tuh kalih. Wah. Lah kalau gandeng ini bakal bekecot aku. But look from in the heart, Pancen. don't look from the outside. Kono. Jangan melihat sisi luarnya, tapi lihat sisi dalam. Ini kok kali bude lho. Ini lho le karo aku kene. Masa karo iki? Ya wis wolo-wolo kuwato le. Masa karo iki? Wis to, kowe Karo iki? es kuwi mbok tukokne. Karo iki ya? Iya. Ya gak apa-apa, aku lek mendem kolu aku aja. Kuwi mbok pundhutne tolak angin ngono wis glegen terus kok. Iki sak apik iki. Napa? Mas Joko ngapunten nggih. Nggih, Ngapunten monggo. saestu ngapunten. Nggih, monggo. Iki riyen iku tak kon ganti semire iki. Lah pripun? Biyen iki semire ora abang ngene iki. Biyen semire ijo. Lah kok turun ning lapangan pangan wedhus to ndase ya. Ya ngawur. Kan kula nggih anu yayangku. Yayangku janti ali-ali teng grembel kowe. Ala yo ora apa-apa, apa kok ning bae. Nggih. Kok yo nggih kaos tangan bareng saya. Bah kok seneng karo sampean ta Mas, ayo jalan-jalan ya. Lah alah.
Jalan-jalan ning kono lho ning Kankap. Ini. Nek karo Om Kritik ora usah jalan-jalan ning Indonesia, kelasnya luar negeri lho. Oh, luar negeri. Paling ora awake dhewe tur 3 negara. Oh, 3 negara. Australia, Singapura, terus Piye? Mane tekan. Hongkong, Duk. Hongkong. Australia, Singapura, terakhir Hongkong. Kita duduk di bawah patung singa ya, Duk. Sing mancur kae. Iya. Sang jak dolan ora. Dijak dolan ning. Pas dolan ning serut. Tak leb-leb le kono. Karo ngenteni pladu. Oh, Nggih. iya. Aku lapar mau Bisa makan. kali ya? Beli makan apa Iya, ya? dolan enaknya jauh-jauh ya. Sampean nek kalih Mas Sabar. Klitik, Nggih, maem harus diseleksi atau diteliti. diteliti. Paling tidak pagi itu roti bakar, Heeh. siangnya spaghetti original, Sik Mas dipoto. malamnya hotdog. Aduh. Hotdog ya? Heeh. Haram. Ngapa? Hotdog makanan luar negeri kok. Haram kuwi. Lah iso Hot ki apa? Panas. Dok kire mangan krengsengan kuwi. parah karo panganan luar negeri nduk ya. Heeh. Sing roti kae to. Nggih. Sampe rasa maem renono nggih. Sesuk tak temani sumpil ya. Sumpil pecel. Sampai kok kakanan apa? Aduh gayamu. Sumpil itu Ngeding-ngeding. bojoku teko. Sumpil itu makanan apa lah? Sompel itu Lah biasanya lo makne brontol. Ngeding-ngeding sing kok tak tahu. Iya itu sompel Iya, itu sing tak tahu bahasa Iya, sompel yo akeh kan Sompel apa? itu loh itu apa? sompel itu Ada kalau nama? pilek terus kering, nah itu keluar namanya sompel gitu. Itu bel. Sompel itu punten itu loh yang kenyal-kenyal terus dikasih kulupan terus atasnya terus dikasih apa itu namanya semen gitu. Bumbu pecel itu loh sayang kamu tuh. Ya, Mas, izin, aku Oke. sampe Monggo. tumbasne Monggo, parfum ya. Parfum sing branded sing Alah, wangi. Sesuk tak tumbasne parfum anu ya Jaguar ya. Jaguar. Nanti kalau kamu perform malam pakai Jaguar, kalau performnya siang pakai Bulgari, silver ya. Sama ya. Teh wenak. Minyak wangi. Sesuk tak tumbasnya minyak kapak. Gampang masuk angin udah kamu. Ya. Aku tumbasne baju, Mas. Saya nyuwun baju. Tak pundhutne baju limited edition. Oh, Nanti kulitmu kan bagus, putih. Tak belikan baju transparan ya, Dek. Biar kelihatan kulitmu. Oh, ngono. Iya, heeh. Channel. Channel. Heeh. Lek ndelok kulitmu ki sing apik rasa kelamben. Dadi ben blulus. Ben ketok nunuke. Lah kok lek nunuke ketok Mas. Salah. Terus adewe kan Ayo, ngono nek jalan-jalan ketok to. terus piye? Adewe numpak Lah, iya. apa? Aku mau tumpakne apa, Mas? Ya jelas nanti kita pakai ya kok tak tumpake transportasi udara. Nanti eksklusif nyampe bandara Hongkong, nanti kita numpak Alphard ya, Dek ya. Alphard. Wow, heeh. Apa? Sing numpak apa? Numpak sampean. Sama sesuk anu ben ditumpaki wong-wong ae. Atau numpak sampean? Numpak sampean. Ya ra apa. Aku doyan. Tak tumpaki ya, Dok. Cemu sak piro, Mas? Ini kamen dirangkuli. Weh, dijemok aku dijemoki pipiku piye iki? Ayo gayane wis akeh ndang foto. Nah, cocok. Foto ya. Foto. Nah, oke. Iki jajal gen foto ronsen wong iki. Aku mau dirayu dong, Mas. Oh, mau tak gombali. Mau digombali. Dek, Heeh. seumpama kamu jadi sandal, Iya. aku yang jadi jepitnya. Jepitnya kenapa? Ibarat cintamu yang selalu aku jepit setiap saat. Au. Dek, Bisa aja. ibarat kamu menjadi bunga, Heeh. aku yang akan menjadi potnya. Kenapa? Karena yang bisa menempatkan cintamu di dalam hatiku, Dek. Bisa aja kamu, Mas. Sayang. Hidupmu kayak balung saya. Ditambahi. Tambahi iki tok dawa. Piye? Mangklekmu kuwi dudu bal. Dawa ngene. Kuwi dudu bal kaya talang udan. Dek iki gawe lah kok Iya. balik gini lho. Kok dia tidak bisa romantis kayak kita sih? Betul. Iku lek romantis ora remuk. Ngapun saya. Nggih, monggo. Sayang. Lah ya. Sayang. Apa sayangku? Oh. Oh, bener. Arep ngomong mikire so ya, Ram.
andaikan kamu menjadi bunga, aku yang jadi tawonnya sayang. Lah ketahuan itu kangen piye? Ya kamu tak entuk. Lah tuh kok kari piye? Nanti kalau untuk keri, ini untuk tukang demo. Iya. Yen aku kangen karo sliramu tak elus-elus pipimu tak elus-elus janggutmu terus tak odot ilatmu. Ya pas tompes no. Ah, Ya aja sia-sia ngawur rek. ya pas tompes jane mama ki. Niku sia-sia Bude. Lah yo, Mik sehat-sehat. Bude gundulmu. Pacarku itu Bude. Yayangku. Yayangmu nek ngene ngadeng kok sura delon pas wayah goro-goro ngentuh teh. Yen pancen Sri kowe eling aku. Wah sing wedok mecap-mecap. Ndang bali yo aku kangen setengah mati. Sing lanange ketoke haus tenan. Lah kok diambungi nek tangane. Sampun kacinondra saking ketebian jengaripun temanten kekalih kadherangan ungelipun kodhok ngorek. Duh. Apa? Tak temokne ngono lho. Duh. Manten. Tak temokne kono lho. Bentar lagi. Lari kota wau jengaripun pinanganten kekalih. Dampyak kabedol saking sarean. Matamu mayit. Omahe cedhek sarean ngono lho. Wah, ora ngerti. Matane boko. Omahe cedhek sarean. Bah, kemau ayu nih lah. Barang diteman lah kok. Dampyak jengkarira saking Palenggan Agung. Ing samangke kacinandra saking ketebian. Wondene Hamendet babareng lampahan saking Malopati. Kacinandra kadya angkling darma kaliyan Setyawati. Hamendet sarya saking Banyuwangi kadya Sri Tanjung lan Patih Cida Paksa. Ing samangke kababar lampahan saking Ponorogo. Dhawuhipun pinanganten Den Mas Broto kaliyan Cempluk Warsiah. Ing dalu menika sineksenan para pinilenggah kakung miwah dahat putri kang kinurmatan. Paribasan pinanganten putri ugi kakung mijil saking tlatah India. Wonten Sri Devi kaliyan Sanjay Dut. Menawi kula menika mitun kalian serigala. Tindak sak pecak lampahipun pinanganten kekalih ing samangke panggih nyo sineksenan penderek agung wonten saandhapipun Kanjeng Rama ten Kanjeng Ibu tata jicara sesungkeman badhe kawiwitan. Bojoku dan yo lampahipun tindak sak pecak nut kedeping netra. Nun sewu, Pak. Nggih, Ngapunten. pripun? Kula badhe ngeteni ibu kula blonjo teng Pasar Legi. Kowe manten kok iso kamu iso. Ing samangke kasiget sawetawis anggenipun dhawuh pinanganten amargi para tamu sami kondur piyambak-piyambak. Mudin sama tingkat. Ayo kono. Ayo, Kas. Lho kuwi gandengen kok iso. Wis enak kan. Dipun lipur kalian kanca-kanca campur sari. Ing samangke pinanganten badhe asung pisumbang lelagon ingkang judulipun PP apa? Ayo. Kasiget sawetawis. PP apa? Ayo. PP apa? Loh, nyapa?
Lho, Sarono tembang lelagon PP apa? Kasih Lho, lah ngopo? kok ibu kowe. Kowe iki yo ngawur kok iso kene, Nduk. Tak gaweke tembang sing kepenak ya, Nduk. Se Mas. Pakai C aja. Nah, ono. Se. Kenal. Wah, Hani, oh Hani, Hani, koyo luar negeri. honeymoon. Honeymoon itu dolan, ya ya. Saya. Saitan Eroji. Wah, Mas Joko jan. Nah iki. Ya ndang lagune. Jos. Loh, lagune duet to kok iso. Terminal Medion Ngawi. Yen aku kangen karo sliramu. Aduh, gak romantis. Ngene lho kokono lho, kuwi kokono, Nduk, kokono. Ah, alah. Alah. Coba jenengmu, Nduk. Pipit. Dek Pipit. Iya Kang Mas. Aku sangat merindukan. Lagu ini memang spesial untukmu, Dek Pipit. Iya. Iya, aku kangen. Ini tak kangen karo sliramu. Maju alon. Pelan. Kayak wong stroke. Ngono, ayo bisa. Jenenge kamu jemu? Pipit. Jenenge jenengan sinten? Mbak Yu. Darmi. Kok gak penak men jenenge? Darmi. Ganti. Ganti. Aura kasih. Aura kasih. Iki aura kasih iki lho. Narti. Ya. Narti. Bojomu ajae gejala koclok e. Guyang-guyu wae kok. Yen aku kangen Tangane kemlawe. karo Asik. sliramu. Wah. Penak bae. Saya ngatur sik dulu. Ketoke bareng ngendok iki. Lah ngopo? Bokonge anget. Ya ngono ndang didem. Iram no. Gaene sih tak duet karo iki. Neng nono leng. Ya oke. Wis wae guyon kalih. Pak Joko ngatur juga nggih. Oh nggih, monggo. Pak Joko, Pak Joko. Bebas nek Pak Mas Joko Joko Bu Narti nggih. Wis wae guyon to Bu Narti. Nggih. Saestu kangen. Ya iki nek penak ngene iki iso. Jeli. Oh, jare ora bayi tok sing diwedaki. Sayangku. Wis masuk ngene. Ben-ben kono. Doyo ki ndi ora. Malah alah dudohne. Dompete COD-nan mau teko. Lah alah. Deh. Wis. Nggih. Mau merengut. Bareng oleh roh aku ngangek. Susu ana 180. Tak tonyo yo. Wong ki ngene iki tak dudohi, rene, tak dudohi. Wong iki kudu ngerti siklus perputaran dalam arti barokahe wong nek sedekah piye. Ngene iki ya. Pak Aas, Pak Lurah, syukuran sedekah budaya. Sing mirsani akeh, sing seneng akeh. Iki mengalir, lumintu rezekine barokahe rata. Duitmu mbok parine buke. Sesuk nggih masak dimaem sak keluarga, kuwi barokah. Terus makeme diwehne tangga teparune barokah meneh. Terus dingge sangu anake sekolah, nggih jajakne kancane sekolah barokah meneh. Ngene iki angen-angen. Wah, insyaallah dek ngi duwe-duwe jo kluthuk. Sok nek anakku sunat, muga-muga iso nanggap Mas Joko. Dagelane iso percil karo slentem lah. Wis kudu aku. Loh. Lah awake dhewe kan gentenan karo percil, karo slentem, karo cemple, karo TB, karo yuda. Wong ki aja ngangah iki sing enek. Nggih, Bu nggih. Anu, Bre,
Sesuk 180. Lah kok ngengkel 180. Wong ki ndelok barokahe ngono lho. Ya, ajen kula niku ket biyen ngeten iki Bos. Saya itu selalu ingat bahwasanya kula niku urip niku biyen ya teng gaprang biyen bocah-bocah arseko. Iki mesti biyen ngerti urip kula, Bos. Kula niku biyen Pak Sepur ngalor ngidul, teng mriki ngewangi bocah-bocah campur sari. Biyen niku bayaran mung 15.000. Dan alhamdulillah niku kula niku sakniki wis iso nyambut gawe ngeten iki. Wong iki sedekah iki. Nduk sing urung, Nduk. Nah, ya ngono sedekah. Sedekah ngono kuwi. Nah, wah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yo tak balekne. Jan ya adik bajingan aku ya. Kayak jeleput lek masir. Lah iya. Loh, wis to aja diitung duit. Gusti Allah iki menehi rejeki ra delik-delik kok. Nyapa langsung wae rejeki, sesuk rejeki ya rejeki. Saiki mbok tampa ning gone panitia kelonge sakmene iki rumangsamu apa rugi kowe. Kene dompete tak demne neh. Dapur kowe dadi mosok enek pahala maklar. Kowe iki lho ora tau ngene iki. Loh, aku ya apa-apa. Aku wae. Oh no. Ayo balekno. Lho. Wis kadung ditampa mangsamu. Ora ya-yaan. Matur nuwun, Mas. Matur suwun. Jek ngeten iki lho, nyambut gawe iki wong urip ki butuh duit. Ning aja wong urip diatur karo duit. Kula sing apik ngene iki dibagi ngene iki. Pon nggih. Loh, Wah, seneng lek dan seneng. loh, lah nyapa kok kowe Nangis. nangis? Kowe nangis nyapa? Nyapa? Ngono. Wah, seneng. Kok Nyapa nangis? kok nangis? Kula niku pengen iki melu seneng. Nyapa kok nangis? Kula kelingan biyen teng gaprang niki kula biyen ra ndek apa-apa. Heeh. Kula biyen kere, kula biyen. Terus? Tangan jagane cah-cah anteng, kancil, ganyong, nizar, Lah iya, luki, Juli. Yuli kula niku biyen mangan jagan. Saniki iso kowe ngeten iki kula seneng. Nyapa kok nangis iki nyapa? Sing wis ya wis. Wong kuwi fafiru ila Allah, dikembalikan kepada Allah. Eling biyen, Pak. Ngono. Tapi pegel kula. Pegel ngapa to? Mosok karo cah-cah disuguhi wakire aku ya. Ini tasku kene tasku nih. Tasku mau lak dompete Mas Plutuk to. Nih tasku wis ngene lho. Gentenan. Aku iki biyen iki. Wong iki gentenan mau lak wis awakmu to. Den. Kok gek dompet kuneh niku. Dompet kuneh. Ya tak goleki wong iki. Iki lho tasku. Oh iya. Mangusan. Tasku lho. Iya. Suksese pentas ini lek. Iya no bener no. Aku iki iki yo. Sisi Ade iki kulino kok. Ngono. Ade nek iki nyapa lho. Ade iki seneng ngene iki. Didum karo kanca-kanca. Kanca-kanca, makasih. Tukang son kayak tukang son. Ah, tukang son. Tukang son, Pak. Bum. Ngono, Pak. Tukang son. Awake dhewe bangga. Nah, ngene lho. Kita Nah, pena. pena. Ya le, tasku le. Loh, kusik to iki tasku. Loh. Nah, wis. Asu kok. Nyapa? Agak duit kowe. Tak duke lho ben padha-padha ngrasake penak kok iso. Kok kabeh lho. Mosok iwak kire sitok. Ya sepura wis to gampang kok tak ijoli, paro eding to. Pak Loding apa ndek iki ya paro eding. Mulih koyo blulus ya. Mulih diisi. Ayo kene jale kabeh setunggal kene. Oh nggih, monggo. Oh, penak. Ndang kene kan didelok mau metu piro. Yo, Mbak. Aku bangga jeleput. Ayo, kene dong kabeh. Enak teko. Yo. Nyapa kok nesu ki lho. 100 sih cepet lho. Ngadeg yo, Mbak. 100 lho ning kono ki lho. Ayu bisa. Ayo. Ngendi kuwi? Ngelen poli ngene. Nek Kene lingguh tok ngene 100. Rambut abang ngono 200. Ngono ki lho 250. caitan. Apa terus ngene iki? Ya etikane lak ana. Ning kono ora ketok, ora akeh piyayi ngene sing Cangkemmu ora ketok apa-apa kowe.
Mbak, Kowe ora ngerti kok mangsane. Kene, Nduk. Yo. Alhamdulillah. Nah, iki. Ngene lho kok mbok Iya, iya. anek ning kono ning jero ruangan kene budaya kok Budaya. beda. Karono apa piye karo aku? Gak sentek adekku. Wah kok temu matur nuwun Nduk karo Masmu. Nggih, matur nuwun nggih Pak De. Ya, Sing halus tok. Kuwi ndudoke ra Halus. ikhlas. 100 sok pade. Kono ki lho 50.000 bos. Bos. Kok kuwi 100.000 kok pade iki lho. Iya. Ketok wis beda. Iya iya. Kono ki 50.000 ngono. Makasih ya, Bos. Nah, Ye, ngene nah ye. Rene lagi. Kamu tuh jadi. Rene. Nyantai. Dagelan kondang. Sik tak taruh. Ora. Dagelan kondang ngene iki lho. Lho, teyet tapi katok iki. katok bal-bal. Wes kowe aja kumpul aku. Dagelan iki ketok ngene joget lho, apik. Apik. Jajal, mbok silane plek Nah. jajal, jajal. Tuyune lho. Plek silano. Ya, silakno. Plek lho iki opo iki? Lah, Ngene iki opo iki? Weh, jebol. Tak wong ini. Apa iki? Tak wong ini. Ya apa? Ka api o katokmu. Lah iya. Ora gelem ngoyi dhuwit wong-wong ora nek gunane. nah. Betul. Lah kowe. Jebol katokku. Lah iya. Iki yo mergo entek dhuwitku. Lah wong ngono iki lho 50 wis. Nyeh. Nggih, makasih, Bos. Nah, iki lho cocok. Ngono lho. Cocok. 100.000 ki bos ngono lho. Ngono. Kok pakde gundulmu. Ayo kono majuan, Nduk. Gitu. Nggih, pripun? Wis. Ya. Pak Tato, ada nyembang lagu Pak Tato. Pak Tato? Masa? Dereng. Ora, Pak Tato tuh beliaunya tuh pecinta budaya. Oke. Penikmat, Duduk penikmat. dan menikmati. Iya, iya. Oke, oke. Ya. Saya cari. Lagu mau apa, Dok? Apa? Napa? Nyanyi yo. Nyanyi. Akrobat. Weh, wah, lah mari ra krungu iki kok, Nduk. Napa? Ha iki sik kolek iki kono. Mboten. Kita ayu yo kopoken lho iki. Kapa dingkulmu iki kapa? Mboten. Niki 100 kok dikul-dikul nih. niki namine handset, Lek. Ngerti apa ora? Handset. Oh alah, jenenge kloset. Hand itu tangan, set itu kaset. Jadi tangannya nyetel kaset. Iya. Tembang apa sampean jajali? Nduk. Pakai mic, pakai mic. Nggih, niki Rar Jenggrang. Nah, aja Nduk. Wes. Loro jonggrang iki anu aku tak seneng aku gantinen loro tipes. Mboten enten. Kowe engko nek roro tipes ra iso makasih, Bang. Ra iso mangkat Cacah ya, masih. wis male dukune ateng lah aku rada anu. Kagem bawa mboten? Bawa mboten? Enten bawane nggih. Nek sampean bawa ya bawa. Oh. Roro jonggrang. Wes kono. Dek, sampean Dek, ya. Ora sapa kok. Mboten Yes, langsung langsung mawon. mawon, Mboten. nggih. mboten. Langsung Nduk sayu. Nggih. Ayo, monggo, Ade. Oh, monggo, kasuwun jenengan. Roro jonggrang pancen kowe ayo monggo tidak pantun. ora moka yen aku nandang kasmaran Monggo Mas. Monggo. waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe ati wani toboyongan Jaka Bandung Malungung perang iki kanggo kudurung ra ampun bela pati Kang Mas Prabu ngopala kanggo sedeng labu ing wana segara
tobat-tobat kowe wanita keparar ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe Haji Sekti Bandawasa Rara Jonggrang manutoson pundhut garwa Jaka Bandung Jonggrang darbe bebaana ya lho apa maneh Candi Sewu sewengi kudu dadi lebendeng iya Jonggrang panyuwunmu tak turuti asik terima kasih Mas Jok Lidik Jok Lunduk ya yo asik oh. Ayo yo Rara Jonggrang pancen kowe ayo tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan wong ayu asik yo Jaka Bandung kowe aja kulungku perang iki kanggoku durung rampung bela mati Kang Mas Prabu Kupala Kang Usibya Prabu ing wana segara tobat kowe wanita keparan ora ngerti yen Bandung lanange jagan putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe Haji Sekti Bandawasa Rara Jonggrang manutoson pundhut garwa Jaka Bandung Jonggrang darbe bebaana bebanmu setahun dan njel apa maneh wong ayu Candi Sewu sewengi kudu dadi lebendeng iya Jonggrang panyuwunmu tak turuti lalale yo nggih matur suwun Bandung Kang Mas. nggih Mas Kluthuk Mas Lidik nggih Iki jan Lah, senior. mboten ngoten kula winginane mampir teng ngriki angkringane jenengan mriki. Walah nggih nggih. Alah aku ditekoki anak buahe sampean. Nggih. Kang Joisin sampean kok ya rene. Heeh, aku semune ngono. Oh, Bayar itu. oh, Aku mangan kono iki bayar. pancen kula gawe ngoten niku. Saiki bayar sesuk gratis. Oh ngoten. Nggih lek ngoten Jadi mungkin muga-muga. jangan niku melek, saiki bayar sesuk gratis. Iki sinden-sinden sesuk rono bayar kabeh. Nggih monggo matur. Jan Bandung Kang Mas. masuk gondrong iso numpang karo Ngawur iki ya. Nah, sok nderekke masuk gondrong. Iki tutuk masuk gondrong. Ngawur iki ya. Kang Joisin. Tutuk. Sinten? Lek dul. Asese nggih. Mbok kelingan zamane sampean isih pentas ketoprak ning Nggih. Sutojayan. Lodaya. Aku sing dadi ratune kowe dadi prajurit. Nggih nggih nggih. Ah, berarti Kok ngono lho. berarti ki Kelingan jajal ta. tak ketoprak sik srempeke Iya. srempeke. Ya. Mas Joko, Nggih. dan padoske sing kira-kira sinten saprame? Nggih. Nah, niku. Nah, niku. Sinten? Barno. Monggo Barno, jumeneng. Tong kamu Cuk. Cuk. Jumeneng Barno. Ayo tong kamu.
Monggo Barno jumeneng. Nah, Mas Tommy ke. hei, garwaku si Tanjung. Coba cak ketemu menangpun kadang karo Ustaz. Si Tanjung. Ing papan kini aku bakal lun pirsa marang kowe. Yo gini kowe. Titirmu ki ndek wae ra dawa-dawa. Sing ngentongi kuwi sapa? Lah kowe kok tok terus. Kandhane iki lho pakune modot iki lho. Wah, bleset tok kowe iki kok kandhane ora percaya. Jaluk lakon apa kowe? Si Tanjung. Tanjung ku arep nangsang. Dajeng si Tanjung. Iji. Dalem Kang Mas. Ing papan kene Arya Penangsang. Eh? Arya Penangsang. Arya Penangsang. Oh ya wis. Arya Penangsang. Si Tanjung bolak-balik kerep Anu, Tanjung. dadi anu ya Mbak, sampean dadi bojone Sunan Hadirin. Apa kae jenenge? Ratu Kalinyamat. Kalinyamat. Iya. Terus Sunan aku Hadirin. kon nyapo? Sampean ora Sampeyan gelem. nglosor. Sampean Nyapa. tak jak dadi siji nyawiji ning Jepang, ora gelem krana bojomu wis ndak pateni Sunan Hadirin. Brontak, intine bales dendam ora gelem tak uber mlayu ngitan ngidul. Anu nek jelasnya kesuwen langsung di WA lho, di WA lho. Hei, Kalinyamat! Kalinyamat! Ojo layu kowe Kalinyamat! Kalinyamat! Yo gini licik kowe. Sakwise Jipang Panolan sak kabeng para nayaka praja wis tumpes tapis tanpa tilas. Yo gini. Gon mungkin Jipang Panolan sing tumpes-tapes ki pajak. Ayo ngono lho omong. Ya ketoprak pekok iki. Ayo omong lah. Marahi kowe iki nun sewu, Mam, ben pinter Mam. Lah. Datang ke astrone. Kalinyamat. Ing papan kene pajang wis kentekan prajurit. Yo gene kowe maju ning peperangan. Apa kowe ora duwe prajurit? Lah kok bisi aku? Sapa jenenge kae? Arya Penangsang. Iya, Aja kleru engko Arya Perangsang. Oh, dimen kali biasa deh. Ora basa. He, Arya Penangsang. Aduh. Piye. Ketoprak iki suarane cilik. Arya Penangsang. Aja wani-wani karo aku. Dadi cilik suarane cilik. Aja terus Arya Penangsang. Ketoprak iki suarane aja cilik iki. Nggih. Kalinyamat. Wonten jauh. Ana apa Arya Penangsang? Ngono tadi ngoten. Ana ngapa Arya Penangsang? Nah, omong ki aja nginang ngene. Lah kok terus ana apa Arya Penangsang? Aku ya pati bagianmu ra ngene sing bagian ngene kono. Oh, 50 mau. Kalinyamat. Ana Apa njur pajang wis kentekan prajurit nganti kowe sawijining wanita maju ning peperangan iki? Terus aku arepe bales dendam ning sampean ya. Ambek iya. Ya ampun. Diwasi sik to, langsung inti ngono lho diwasi. Iya, aku saiki arepe bales dendam. Ya gene kowe arepe bales patining garwamu Sunan Hadirin. Njur eman kulitmu yen beset ming sademo ngadepi Arya Penangsang. Aku ora trimo len bojoku kok pateni. Yen kowe ora trimo, ayo nyawiji ana ing Jipang Panolan. Emoh, ora sudi. Piye?
Ora sudi. Kanyamat. Apa? Yen nganti kowe ora gelem nyawiji ana ing Jipang Manolan bakal ndak sirnake wondene kaya garwamu Sunan Hadirin wae. Ayo. Aku arepe balas dendam. Yen kowe mlayu ngalor paramu bakal uber. Kanyamat. Aja kowe ngino marang Harya Prangsang. Ngendi papan mlayu bakal tak gelak kowe. Gagak Rimang. Aja kok ben dadi Gagak Rimang niki. Jaran. Wonten dawuh, Dik. Jaran. Jaran kok wonten dawuh. Jaran. Jaran. Terus. Terus. Sik, stop sik. Mas, iki tabuhe kenong ya. Nah, ini. Sik. Ini dok, jaran ini pekake. Kali nyamat. Tuh, ing papan kene sing mbok adepi Ranono liya. Harya Prangsang yen nganti kowe ora gelem nyawiji pendah boyo ngopo kowe bakal ndak ruda weksa kowe kali nyamat. Kali nyamat. Harya Prangsang. Harya Prangsang. Uberen aku yen iso. Uberen aku lek iso. Aja kowe jajal marang Harya Prangsang, Yes. Sik. Kali nyamat. Tok. Tok. Santai. Iya. Mas. Kali nyamat. Piye? Yo gini. Kowe ngalor ndak uber playumu banjur kidul. Apa kowe licik kali nyamat? Coba yen iso. Uberen aku. Piye? Kali nyamat. Aja kowe wani-wani njajak Harya Prangsang. Tok. Tak. Tok. Kali nyamat. Piye? Iso ora nguber aku? Napa to? Ganti. Napa? Carane iki. Cantak. Ganti. Gagak Rimang. Harya Prangsang. Sikile ora padha. Jarane kayak kencing manis terus diamputasi. Ya Allah. Mbok ngenek-ngenekne ya sakit ndokku. Lah ora enek pancikane kok ora. Bingung to wis yo. Gagak Rimang. Gagak Rimang. Kali nyamat. Oh iya. Kali nyamat. Sepisan meneh tak kandhani, kowe nyawiji ning Jipang Panolan tak dadekne bojoku. Tak dadekne bojoku ning Jipang Panolan. Iki mbiyen pancen pemain sirkus, Pak. Gak pernah nakal ya. Kali nyamat. Piye? Sepisan meneh tak kandhani kowe nyawiji. Gak pernah nakal. Jalan kula ngeten iki, Pak. Ngalem jalan kula nggih. Merinding. Nyawiji ning Jipang Panolan. Tak dadekne bojo utawa kowe urip mulya ning Jipang Panolan. Aku ora Sultan sudi. Hadiwijaya garwamu Sunan Hadiwistum Kaning Pati. Mula saka kuwi kowe tetep nyawiji karo Harya Prangsang. Aku ora sudi. Piye? Ora sudi. Ora sudi. Kali nyamat. Piye? Ngapa? Sepisan meneh tak kandhani kowe nyawiji ning Jipang Panolan, nyawiji karo aku. Iso ora? Aku ora sudi.
Aryo merangsang. Menangsang. Iya. Merangsang. Piye? Piye? Aku rasuti. Aku panggah ora sudi. Yen ora sudi bakal tak undha mari meksa. Kali nyaman. Melayu kaya ngopo kowe bakal tak bujung kali nyaman. Lek iso uberen aku. Bakal tak bujung kowe kali nyaman. Jane jaran kok celeng. Lagi numpak kok nerutis. Jangan dulu dong. Kali nyaman. Iya, uberen aku. Sampai tak kandhani kowe gelem ora nyawi nang Jepang pan ora. Aku ora sudi. Yen ora gelem bakal tak udo mari peksa kali nyaman. Uberen. Bakal tak bujung kali nyaman. Wes. Ho. Ha. Ngapa? Wis kalah tau. Loh, penak nih. Kalah tau. Kok gak waras ya? Naduk kowe. Lah kok tukangku kena wesi iki ya. Sida uber aku apa ora? Wis gak tau ber kowe anu kowe liyane aku. Wis gelem ra gelem wong loro kok iso. Aduh, Ning apik to jak ngetop. awake gundulmu. Kono apik kowe iki lho. Ngapa? Jaran dipekak kudu lak ya mlayu. Terus Malah mundur kowe undur-undur. mekake kenemenen mundur, iso atret ngono lho. Ayo gawe kono. Mbak Ula. Loh, Ngapa? budhe lho mbok jak nyapa kok iso. Kuwi tanggapan to. Loh. Kok tanggapan. Apa deh? Nembang. Pun nembang nama deh. Apa le? Barang. Nembang. Senengane jenengan napa kalemenanipun? Napa deh? Untuk wedokan. Oh, iya iya iya. Wah, Iya. kaya nggo kenong kethuk barang to ning mburi. Nek kono gundulmu iki lemah. Kaya kenong kethuk, ayo kenong. Suara. Berapa lagi? 6 sak pira 6. Bes. Aku rung tau krungu suaramu. Le. Iya, Bude. Le. Hamba